Agendane dina iki nggawe bolu potong 160 biji kanggo isian snack box yu. Resep bolu pandane iki aku nggawe resep cengkeknane ya yu. Cuman iki tak gawe tipis-tipis soalnya tak gawe potongan. Resepe nggawe ndok 6 biji, bar ngono gulane 300 gram, terus dikei vanili cair utawa vanili biasa, dikei SP setengah sendok teh, terus dikei uyah. Bar ngono terus di mixer. Mixere mulai kecepatan paling rendah sampai munggah terus sampai kecepatan paling tinggi sampai kental berjejak ngene iki lho yu. Nek diangkat mixere ku ora ceblok adonane. Nah, nek wis ngene iki pas. Terus kei pasta pandan, dikei terigu 300 gram. Iki mang terigune tak ayak sik, tak lebokno ping pindho. Separo masuk diudek-udek sampai rata, terus separone dilebokno neh. Terus diudek-udek neh sampai rata yu. Iki ngudeke kudu aduk balik ben adonane gak mudhun. Lah nek wis adonan terigune iki mang wis rata, terus lebokno santen instan 1 bungkus. Iki aku nggawe kara ya yu. Nah, dilebokno ngene iki terus diudek-udek neh aduk balik sampai nyampur rata. Bar ngono sing terakhir lebokno minyak goreng sak gelas. Nah, minyak goreng ki aku lebokno ya ping pindho, dilebokno separo diudek-udek sampai rata neh. Bar ngono sisane dilebokno neh, diudek-udek neh aja sampai ana sing mengendap ning ngisor yo. Pokoke kudu nyampur rata kabeh. Siapno loyang sing diolesi margarin karo ditaburi tepung terigu. Aku nggawe loyang bolu gulung ukuran 4 tak isi separo ngene iki lho yo. Dadi gak usah dhuwur-dhuwur soalnya iki kan mikane cilik. Nah, nek wis diiseni kabeh diratakno, terus didok-dokno ben angine metu, bar ngono dikukus selama 15 sampai 20 menit. Aja lali tutupe dandang dilapisi kain ben banyune gak ceblok ning adonan. Lah nek wis mateng ngene iki diangin-angino sik sampai adem. Nek wis adem lagi diolesi buttercream. Olesi bolone nganggo buttercream tipis-tipis secara merata. Bar ngene kok ditaburi keju yo. Tak loyang ukuran 24 ngene iki tak potong dadi 16 iji, sak udekan ndok 6 mang dadi 2 loyang. Dadi nek gawe 160 iji bolu iki mang ngudek ping 5, sak udekan ndoke 6. Nah, nek bolune bar dipotongi dekek ning kertas, terus dekek ning mika, bar ngono taburi keju, lagi dihias nganggo selis stroberi, cepret kiwa tengen, wis beres yo bolune.